Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Baik Channel guys, bocah asli gunung channel. Nah, di pagi hari ini kita jalan-jalan di pantai Delodo. Daripada nang omah galau mikir nih mantan ya toh. Nah, mending kita jalan-jalan neng pantai Delodo, Desa Panggungkalak, Kecamatan Pucang, Tulungagung, Jawa Timur. Iki lah umpama neng Jogja iki mirip kaya Parangtritis lur ya toh. Nah iki tapi neng kene kudu ngati-ngati, lek kencan karo pacare ndak oleh tenang neng tengah, kayak alune mergone banter ya toh. Cukup neng pinggir-pinggiran iki. Nah iki neng pancer ya. Oke, salam selamat pagi, aja lali ngopi dhisik lur ben kuat ngadepi kenyataan karo ben duwe inspirasi. Oke. Bayang nolor awakmu lungguh ning pinggiran kene keterak ombak dur, wah karo pacarmu ya toh, mau serana apa tau ning sor-sor Cemoro kene. Nah ya toh, suweju pesen kopi dhisik apa es kae warungnya ning kono-kono kae. Oke, kuwi enak iso nyantai pokoke, sing penting panggah ngati-ngati ya. Nah, kayak oleh renang nang kono-kono kayak nek bocah-bocah kayak. Oke, pokoknya yang penting ngati-ngati mergo alune banter. Nah iki dampak angin puting beliung di ini lur. Nah iki parkirane keterak angin iki. Bodo ambro, bodo rubuh, yang penting hubungannya awak dhewe ndak rubuh, kokoh ya lur, kokoh kaya semen di Garuda. Oke. Wah, kayak sayangnya wedok kabeh lur. Nah, iki foto ning iki mantap lur, gitu. Pemandangannya bisa sepi lur. Tapi mau cara minggu, wah mesti rame pol. Sepi kisian. Oke, pokok aja lali sapa nenaku lur lek dolan rene. Oke, Baik Channel aja lali di subscribe, like, komen dan bagikan ya lur. Mantap. Oke, selamat pagi bosku. Wah, ngopi deh lur. Nah, iki lumayan rada rame lur. Iki kene iki warungnya ya. Oke, lek pengen ngopi pesen es degan. Mantap, terima kasih.